Kowe nuduh wong sing misale ra jilbaban, mbok tuduh elek ternyata dia tidak pernah zina sampai mati ya. Ada orang yang pakaiannya berukut ternyata pernah salah ya. Kita tidak pernah. Sementing nak ditakoki ya umume. Cara ana wong takok kowe, "Ken cara itu pakaian sing apik piye umume wong iku nutupi aurat." Lah terus nak nutupi aurat bukti apa? Ya dalam bab iku bukti apik. Wis ngono wae. Tapi sowae wong berukut tapi nakal. Ya sowae ketakok niki kurang ajar wis pokoke. Wong kok senengane ngadili wong takok tentangmu. Karena di sini sudah zaman yang memang mutar balikkan fakta. Kalau nanti ketemu ulama, senatu lami tempat. Ini cerita, tapi ini serau jero-jero. Tapi ini nyata. Wong dia itu pengagum saya, karena saya kalau ngaji itu uraan ngawur tapi bener. Jadi dia ini pengagum. Termasuk aku sering ngomong, sementing itu soleh. Ada dua lelaki dan perempuan. Ya sitok lanang, sitok wedok. Podo-podo cadaran. Iku ya dikualat. Jadi ben terlepas sangka polisi Arab Saudi, sing lanang ya cadaran, sing wedok cadaran. Ya gerutak-geruduk penuh Yaman dianggap dua perempuan. Artinya ternyata itu bisa dipakai alat untuk ngelabui polisi juga. Lah iya sing sitok iku lanang tapi cadaran, ngajak wong wedok cadaran. Polisi syariat ora berkutik, nyongkone padha-padha wedok. Artinya gara-gara rasoleh itu pun dipakai alat untuk mengelabui polisi. Paham tak maksudnya? Sing lanang apa pacaran, macak cadaran bisa ngono. Ya polisi ora roh. Roh itu gara-gara cerita-cerita gampang bodonane polisi. Ngger macak padha cadarane gak. Sesuai polisi apa ikhtiar anu cadaran dibuka, diprotes meneh muga ganggu privasine wong. Angel kena wong ora saleh angel kowe. Karena hukum kena diakali kena wong ora saleh kan kacau kabeh kan. Ya suwe-suwe mau kaya ana wong modus dadi ustaz. Ya mungkin naik nak zaman akhir. Wes pokoke ruwet zaman akhir ruwet. Tapi ya coba jero-jero wis biasa wae. Enggak ada pengajian berarti enggak ada uang. Mana sampai di sinetron no ya gambaran perkara. Ya karena tadi mungkin semua. Coba saya tak bedheki pentingnya fasik jujur. Ayo jawab. Umpama Dimas Kanjeng gak jobaan, kira-kira wong ngandel gak titip duit ning dene. Ayo jawab. Baru kayak mengustadkan diri dan mengistighosahkan diri. Wong percaya titip duit. Ini kesalahan yang dijual apa ndak? Ayo jawab saja. Coba kalau dari awal dia jujur. Celananan suwek-suwek, kawasan terus topinan terminal. Ayo titip duit orang sing ngandel to. Ayo jawab. Kira-kira orang sing ngandel to. Mboten kan? Ngandel wong ngandel karena penampilan apa? Soleh. Kena wong fasik rusak kabeh. Simbol pakaian enggak penting kabeh nek kena wong fasik. Lah iya Dimas Kanjeng mengko ora cobaan. Celananan jin terus pemenang katok-antok nang perapatan jejeran. Terus roken liwat. Oh, titip prestasi duit tak gadakno ono ngandel to. Berhubung cobaan, nak bar magrib istighosan, senengane pengajian. Nak Jumat bagi-bagi ning yatim. Ora santrine wae. Mulane nek ora saleh biasa wae, mulane seneng sampe macak ini sedengan. Hem keturunan ngene, saleh yo pantes, rodok yo pantes. Rodok kabeh yo pantes. Kowe iki bab rodok ngono apa? Rodok wis saleh yo macem, ora saleh yo macem, pokoke pas apa? Pas. Mun bener pokoke pakaian sampeyan iki bener. Darane alim yo pantes, nyatane wong alim keturunan ireng yo akeh. Darane ra alim yo pantes wong ra jobaan wae. Dadi wis biasa wae. Pas ngono apa? Serasa dirubah, gaya sampean ini serasa dirubah. Karena tadi, kena wong fasik wis kewacuk. Coba misalnya orang-orang itu nggak pakai modus kesalehan. Coba sekarang, orang nipu karena pembangunan realistik. Wong ra ngandel. Misalnya gini, ayo uang 40 juta, kowe tak jak wisata ning Singapura. Wong soleh ditawani ngono ngandel lho. Gak ngandel. Tapi nak ditawani umroh ngandel. Ayo tak bantu nak kepen ziarah ning Baitullah, ziarah ning Rasulullah masyaallah ngandel. Bodoni ning bab soleh, ora soleh mandiri. Bab soleh. Mulane lha iku wis ngeri-ngeri. Jadi mau Rasulullah itu versi zaman akhir ulama di sini, kalau nggak ada sanad, sange mas saya sarang. Lokman nggak ada semua santi sarang nggak ada sempun tamat-tamat kali ya. Judulnya sanad mengenai tok. Kaifalau adroga zaman. Maksudnya piye umpama Nabi menangi zaman kita, piye umpama guru-guru kita menangi zaman. Maksudnya mesti do kaget.
Mergo apa ya? Ndak sesuai umume wong. Jadi zaman akhir kan saleh ya modus. Wes kok angel. Mbok suudoni ku wong ora oleh suudon, mbok snudoni cek bodhone. Angel gak? Mulane ana pepatah kefalo adroga zaman. Maksudnya piye ya umpama guru-guruku methuki zaman sing ngene iki. Maksudnya reaksine piye ya? Maksudnya reaksine kaget apa piye? Mergo aneh apa? Yo aneh. Dhisik Imam Syafi'i nek ana wong ngaji mbek dekne dikek dhuwit. Sopan nang kanca. Jadi kadang ustaz itu sing njaluk dhuwit. Ibnu Abbas nek ape mulang ngaji ku mek dhuwit. Ayo ngaji mbek aku 18 dina kok tak kei dhuwit. Lan kula sering ngekek dhuwit sampe. Mergo aku masih ora sempurna niru-niru Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nek ape ngaji. Ayo akim haguna isrina yauman. Aj'alaka saman min mali ngaji mbek aku yo kok tak kei dhuwit. Terus wong ngaji. Yo dikei ilmune yo dikei dhuwit. Mergo cara Ibnu Abbas wong gelem ngaji iki generasine pangeran sing terus agamane pangeran, mulane dikei dhuwit. Saiki wis kuwale. Mulane kula nganti saiki sering ngekek dhuwit sang. Digo iling-ilingan niru-niru ulama dhisik. Saiki ora, malah narip. Tikete disebutno terus gowo penderek. Kalau ke Sumatera 2 orang saya agak biasa pergi sendiri, tiketnya. Terus kadang malah takut, jangan satu tempat juga, usahakan tempat yang lain. Iya kartu, mbok gedingi ku zaman akhir, mbok dukung kelakuan kamu. Yus biasa lah. Kalau ya ratau ngeritik, ya mau omong tok, ya orang ngeritik kalau mau omong tok. Tapi jelas, neng Quran itu ada ayat ya kaum ittabi'ul mursalin, mursalin sapa ittabi'u malaya salukum aja. Wong apik ku sapa ya wong sing ra njaluk opah wis gampang. Umum kepeksa iya iku go kaapian. Bomak kepeksa. Jadi ini penting kalau terang ini zaman akhir, zaman rubah. Mulane jari sing aran Sahih Muslim kitab Sahih sak dunya sak usi Bukhari. Dadi as-sahihul kutub ba'da kitabillah iku as-sahihan iki Bukhari napa? Muslim. Imam Muslim ne mukadimah cerita. Kowe nak rapati saleh aja geman ketok saleh nemen-nemen. Mari godhoni wong. Wis biasa wae di antara fatwane ngono. Mergo saiki aku tabarno iki mah umpama Dimas Kanjeng enggak pakai gaya soleh. Umpama para travel itu sponsornya ke Singapura, saya saiki serang rasane wong sudah ketok wong akeh. Ada kan biro-biro sing bodoni itu iklannya ke Singapura, bisa enggak dapat orang 40.000? Ya jawab. Enggak bisa. Sampai mendapat orang banyak karena temanya ibadah. Iklannya umat Islam harus kangen Rasulullah. Masa mbok imani tok ora tau mbok sowani. Sholat ning Indonesia kajarane sithik nang Mekah 1000 sauni. Nek ning Singapura bingung nerangno den. Piye jajal iklan Singapura? Paling untuk suge-suge Jakarta iku ora liwat travel sudah terbang dhewe. Pengalaman. Berapa kesalahan yang dijual di zaman akhir? Aku yakin Dimas Kanjeng umpama topinan karo antok ning perapatan. Ayo. Bayar 10 juta, mau balik 1 juta. Ono wong ngantel ta ora? Dianggap stres ngono. Iya. Tapi barokah cobaan, istighosaan, santunan yatim piatu, waris. Itu menjual apa ya? Kesalahan. Dan mulane akhir zaman akhir Masya Allah. Tapi ora usah ngelus. Pengiran ngersakno ngono wis bakana amru wa qadaram. Waduh, nek wis ngersakno wis jalan. Cuma kalau cerita, makanya ora usah sok keminter. Nah, asal dia ulama, entah itu siapa saja asal dia ulama harus kita hormat. Gua hormat sekali sama Mbak Mun ya hormat, sama Mbak Habib Lutfi ya hormat, sama Pak Kuras ya hormat. Asal dia orang alim alama pasti bacanya banyak, pertimbangannya banyak. Kecuali dia alim itu aku gak percaya. Tapi beliau-beliau itu kan orang alim. Terus kalau beliau berstatement hukum itu apakah hukum fikih apa hukum tahapan kita kan tidak tahu dia wong alim. Kadang wong alim fatwa itu hukum tahapan bukan hukum sebenarnya. Misalnya gini, orang Indonesia itu rata-rata cara berpakaian gitu. Terus diputuskan bilang nggak apa-apa. Ternyata bilang nggak apa-apa itu dalam proses tahapan, bukan hukumi yang sebenar. Saya tak contohnya paling gampang. Ben kowe roh ngaji, ojo sidik-sidik nyalano wong. Rasulullah itu pernah ditanya orang, ya Rasulullah, saya ini mau masuk Islam. Tapi penyakit dasar kula niku bodoni. Napa boleh kula salat, zakat, tapi tetap asal bodoni? Jawab Nabi, gak apa-apa. Oke, sementing sholat. Sausé wong iku mirip dapat protes ya Rasulullah, apakah engkau ngalalo bodoni? Gak bodoni ora halal.
Tapi kok jenengan ngolai ketika wong iku gawe kontrak tetap oleh bodoni mergo iki mergene maklar rezekine kok bodoni. Jabe Nabi, engko angger sering salat, ra jijik-jijik dhewe mbek bodoni. Berarti ketika Nabi tidak mengharamkan bodoni itu bukan hukum sebenarnya, ini hukum tahapan. Apa hukum? Tahapan. Ini yang paling angel ning bab fiqh dakwah, kan disebut fiqh dakwah. Ada hukum itu tidak sebenarnya, tapi itu tahapan. Misalnya aku ketemu cah Jakarta, mondok nih gue misalnya, cawe itu biasanya katokan cekak, tak kon jilbaban langsung kangelan. Kira-kira tak kon, ya celananan duk celananan. Mereka pikiranku lumayan, ora katokan cekak. Terus ngatiku mesti jilbab menyusul kan ngono. Bukan darani celananan hukum sebenarnya, ini hukum tahapan. Saiki kowe nglatih sak cilik poso, langsung maghrib tak beduk. Beduk. Terus pun, wah ini ajaran sesat, poso setengah hari. Ya seneng drengki mbek wong. Iku jenenge hukum tahapan, tidak hukum sebenar. Mulane kula sing penting asal sing ngomong wong alim saleh. Tak baleni nek wong alim saleh. Saleh tok ora alim ora cukup. Mergo ilmune ra akeh. Alim tok ora saleh ya fasik jenenge alim ora saleh ya kacau juga. Lah titenane piye yo? Dadi alim tok ora. Nah, alim ditan-titani dhewe biji-biji dhewe. Tapi Nabi itu figur yang luar biasa. Kadang-kadang Nabi itu ngendikan seperti itu. Ana wong memang ana wong salat tapi pamit ijek bodoh. Nek Nabi gak apa-apa sing penting salat. Setelah orang itu mirip sahabat protes. Berarti engkau membolehkan bodoh nih? Jawab Nabi, orang ngalah bodoh nih. Sayan haruma yaqulu la ja'al hadis. Ma yaqulu fi sholati. Engkau anggere kulino salat isin dhewe mbek pangeran, kok ora jijik-jijik dhewe mbek dosa-dosa sing dilakoni. Iki jenenge hukum tahapan. Napa hukum tahapan? Mane masyhur cerita teng Lirboyo. Ada seorang Gus nemu akal, senengane pacaran. Kiai ini kakuati mendingin. Ini kisah nyata. Wong iku ya keluargane sing nakal. Dong, kowe pacaran lah, anggere iso maca Sahih Muslim. Apa to? Piye ku? Iso maca hadis kok malah pacaran. Ya tenan. Berhubung itu senengi wae. Si cerita aku Guse. Tak rewangi sinau Gus nganti walim. Jebule barang wong alim Al-Qur'an iku haram ra sida. Lha iku hukum tahapan, jadi ora kok hukum sebenarnya. Paham ya? Bocah ngono kok ora ono, ngono geger sik. Mulane ngaji ben roh dununge hukum. Hukum fikih apa hukum tahapan? Nak hukum fikih ya permanen, nak hukum tahapan ini tadrij fi sunnah, tahapan mendidik sunnah. Tentu ada apa? Tahapannya. Tapi tahapan ini tidak menjadi hukum fikih, jenenge fiqh dakwah. Bukan fiqhul ahkam tapi apa? Fiqh dakwah. Ya tapi mau ngaji ini wis jarang. Wong wis sanane emosi gak gelem. Makanya saya tadi bilang, asal dia orang alim dan soleh. Makanya saya bisa menerima misalnya saya Umar Hafid orang alim, kadang dakwah di Belanda, di mana ya ketemu orang macam-macam. Tapi beliau tidak selalu bilang mungkar, karena itu tahapan. Jadi beliau tidak perlu kesusu darani mungkar, ini tahap pembinaan. Dan bina wong Belanda cek katokan cekak kau sampur tong wedok-wedok terus kon ayo jilbaban, ayo cadaran, yo melayu. Ya mesti ada urutannya, tauhid dulu, setelah tauhid ini, setelah. Nah itu menjadi fiqh dakwah, bukan menjadi fiqhul akal. Paham ya? Mulane ngaji ben roh duduk perkara. Lah Rasulullah itu sering melakukan itu. Paham ya? Jadi makanya kalau ada orang ngomong tentang perempuan itu boleh memperlihatkan sesuatu yang menjadi kesehariannya, itu tentu tafsirnya itu macam-macam. Orang boleh berekspresi macam-macam, tapi tentu kita cari yang selamat. Kayak adat-adat kita sudah selamat ya sudah lah, pokoknya jilbaban, sing ketok wajah tok ben bojone ra kliru. Ya sudah, itu sudah lumayan. Tapi apakah cadaran boleh? Ya boleh. Tapi kendaraan wajib ya nanti dulu. Mazhab Abu Hanifah tidak mengatakan wajib. Abu Hanifah ya wong alim Allah. Ya biasa wae. Karena aku bertakoi. Lah apa blodor iku oleh ya ora oleh. Tapi kowe iso ngatur wong sak Indonesia. Kowe muni haram terus apa wong mendo kabeh. Wong ora melok nglakoni. Makanya cara kula kita dilatih dengan fiqh dakwah. Sebaiknya sing lagi blodor diajarkan ke yang tidak blodor. Wis ngono tok. Isane opo?
Wama apa dawe kanjeng dawe pangeran lasta alaihim bimusaitir. Nabi sendiri tidak bisa menguasai orang karena diusahakan sesuatu dilakukan dengan kesadaran. Mana ayat wala yudina zinatahunna illa ma dzahara minha. Itu komadharo itu pokoknya. Pokoknya cara kula sanut guru, anut wong alim-alim serasa. Cuma kalau ada fikih kontroversi itu sampean harus ikut saya. Apakah itu fiqhul ahkam? Apakah itu fiqhul dakwah? Kalau fiqhul ahkam ya final. Kalau fiqhul dakwah itu tahapan, apa? Ya mau misalnya kita ponaan ke Jakarta, Jakarta anjekak rajin dakwah. Mungkin tahapan kamu pertama kan yang mendesak pencelananan pan. Kan nggak mungkin tahapan pertama langsung jilbaban. Tapi ketika kowe daran nduk yang penting celananan, itu bukan berarti celana itu sudah sempurna. Paham ya? Karena ini masih tahap. Paham ya? Lah ngono jenenge fiqhud dakwah. Jadi makanya masyhur itu kayak Nabi tadi. Ya Rasulullah saya mau Islam, saya mau sholat gini-gini. Tapi saya punya hak bodoni karena mergawe saya itu maklaran agak bodoni ra urip. Dari Nabi, iya dong. Terus ketika orang itu miring, Ibnu Abbas ngoal, masa ya Rasulullah engkau boleh nodik ini bodoni? Aku ramune oleh. Lah kok jenengan mendel mawon. Sayanhahu mayakul. Engkau nak wis sering sholat, sering lapatno kalimat thayyibah, engkau risi dhewe akhire ora bodoni. Iki jenenge napa fiqhud dakwah. Wa timnalan nglakoni sira as-sholata ing salat wa atinalan maringono sira zakat ing zakat. Wa atinalan lan nuruta sira wa ing wa rasulahu lan utusane Allah. Innama yuridum sing ngersakno sapa Allah wa yuziba supaya ngilangno sapa wa angkum sing sira kabeh aritsa ing dosa ya ismat ing dosa. Alal beti ahli bait. Maka ahli bait itu sing muttafaq alaih ya anak putune Kanjeng Nabi, terus Bani Abbas, Bani Hasyim, terus termasuk garwa-garwane sinten? Kanjeng Nabi. Ya ahlal bait ini saat Nabi itu sing garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yutahhira lan nyucikno sapa wa kum ing sira kabeh minggu saking rijes tadhiran kelawan nyucikno temen oleh Gusti Subhanallah wa bihamdihi